iki tenanan berita sing aku ndelok dhewe marai. Enek mayat hidup wong-wong iki ben ngerti tenanan mambengi mayat hidup iki ora hoak berita iki. Lek dulur-dulur pengen roh mayat hidup sing kaya aku mambengi sampean ndelok TV. Ora hoak iki tenan berita tenan. Aku roh dhewe marai mayat hidup di TV. Wah, dulur-dulur pengen roh bengi ndelok sekne tutuk ya. Amin kok dilep-lepne wong Apa? Ironi tenanan mayat hidup ning TV itu acting. Padha karo hoak. Paham? Lah hoak ki nek ora nek nyatane, lha kuwi nek nyatane iku. Nyatane apa mun delok TV ngono? Oh, nyatane delok TV dulur-dulur pengen roh ya ndelok. Aku kudu guyu karo kanca-kancaku lho. Kanca-kanca ki lek tak rasa-rasane kudu guyu. Aku ndek kanca telu, iki jenenge Paidin, jenenge Budi, karo jenenge Masto. Masto iki bakul kurungan. Ngene sing kabeh iki kancaku arep rabi loro. Padha karo aku. Padha pengen rabi loro, tapi ora kelakon. Mergo bojone galak-galak. Bojone galak. Nek karepku ya kaya awakmu lho dulu ya pengen rabi loro tapi terhalang karo bojo jenenge bojo galak-galak ora umum. Nek bojo sampean sik ayu-ayu Mas to. But, Den bojomu sik ayu-ayu bareng bojoku lho. Pom aku ora rabi loro kek bojoku wajahe kaya bombalimu ki ya ngono. Aku yo. Piye rasane? Awakmu bojomu. Kan rasa duwe pikiran aneh-aneh, satu istri sudah cukup dirumati, dinikmati. Awakmu ketara ora tau ndelok kabeh. Awakmu ndelok programe kabeh. Piye to? Satu anak cukup, dua istri cukup lho. Tak tapuki. Piye? Satu istri, dua anak cukup. Oh, iki kleru kayak gini iki. Dua istri, satu anak cukup lho. Wale nyo, satu istri, dua anak cukup. Penak. Mosok jalku tak delok ini. Kita ke WA, Sogrek DiCaprio Blabak Kota. Blabak Kota. Mangan nek pengen mangan tetep warak yo mangan kolak le. Kolak molo. Yo kolak molo iki, kolak yo sak kampung ngono lho wis wareg. Enek ki sing ngomong Mbak Arum Sekar Arum. Ngendi? Tulungagung permai tulungagung mangan ati seumur urip tetep krasa wareg. Lah sampeyan nek timbangane mangan atine mbok goleki aku to Mbak tak kei atiku. Wong kok sok dadi obat lho sampeyan iki lho. Modelanmu lho kok nek wong wedok ngeluh ngene sithik, ngono gayamu kok dadi obat iki kena. Tapi wong kalau wong iki timbangane dadi pahlawan ning gone sosmed. Iya ta. Ning gone Facebook lek nek wong wedok ngeluh umpane kaya ana wong lanang sing berjak apa kaya sok pahlawan saya sanggup manu musuh ora cetane. Ngono kenyataane lho ngene digolek tenan gak temu lek kaya aku nek wong lara ati ngene ndang moro ning nggonku lek lara ati. Lah sampeyan apa ora ngerti to, Mbak? Ya aku saiki kan buka biro jasa juga. Buka biro jasa apa ngancani wong dolan. Iki gratis wis. Ngancani wong dolan sing arep dolan pengen dolan ning ndi ya aku ngancani gelem gratis. Pokoke ya kuwi siji aku dingoni. Loro aku di apa tukone rokok. Terus telu aku engko mulih disangoni gratis kuwi ora bayar, Mbak. Pokoke khusus cewek lho ya. Pokoke aku juga gak biro jasa ngancani wong sing arep dolan. Iya padha karo sampean ki nganu to. Gelo-gelo kuwi. Itu nek ngancani to iki. Ngancani tapi njaluk di nganu ngancani ki ya ora usah diragati sampean kudune ya ragat lah. Nek ta wong ngancani apa dijak. Ngancani, saiki ngancani aku dingoni tukane rokok, engko mulih disangoni. Engko lek butuh apa-apa ngongkon aku, butuh apa ngongkon aku. Aku kan multimedia. Multifungsi. Apa? Kipti Suwarto Wates Tanjungan Nom. Nyapa? Makan di prasmanan ngono Lek, 3 piring sekaligus. Ya panggah luwe. Alah ditokno mau dodol. Makan prasmanan iki. Panggah luwe Panggah luwe. Kumule luwe wisan. Tapi lah aku ning prasmanan iki pokok tak delok lek becekku 50 ning prasmanan kok aku ditakoni ani. Kong, becek piro iki? 50. Mosok wong loro, gak aku jenenge ngono. Ora sampe kok nambah-nambahi biaya.
Tapi gak tas kresek pokok 50 aku mesti tas kresek. Tas kresek bareng ngono kok tak delok lingal-lingu wong kan grombol-grombol. Aku mesti golek sing dhewe. Wong pemene empal tak ada tas seksual suwel bareng ngono kok enek iwak lele ngono tak lebokne tas seksual suwel. Terus tasku tak lerek-lerek tak lebokne tas blem mulih. Ngono sing gak gelem rugi ya temen. Ogah 50 tahu lah aku mulai biyen panganan seneng aku. Jane nek panganan seneng aku karo wajik kan seneng. Karo wajik panganan sembarang tak senengi wajik. Lengak liwur enek wong pas persemanan ngono. Baca 20.000 tapi aku. Tak wajike tak lebokne tas sesek tak sai. Wis aku terus pamitan mulih. Bareng teko omah lali aku. Tak cantolne celanaku. Tak cantolne sesuk-esuk tak gawe rene arep tak gawe siaran ngene. Ya tak sewemut ngene. Mau ada semut cilik-cilik semut gula. Mau mlebu kok di bayo. Iya aku cek aku lho. Aku karo airnya dikomplain bak akhire aku. Kecamatan Kota Foto. Kecamatan Kota. Bintal. Wong iki aja ngono, wong mlayu nyimpen panganan sing legi-legi. Dan diguak nyapa mbok saki ngono. Ngejelok kowe. Aku dikomplain ngene. Aku menang aja bak sik. Semute ben anek sing nyokot nanti juntit tak delok. Bentar. Tengah bolawen mam telo rebus. Ora warung. Terus lek dul sing tangga warung ki mangane dimut ae dari Mbak Nini Bakoruja. Dimut tidak penak lho gitu. Dimut tidak penak. Susu rasane entek. Dimut susu rasane entek. Makan permen, Bo. Kalena tulung ngagung mangan wong. Mangan wong sida. Terus sapa sidoan aku panganan, Dang. Apa ayah Popi iki mangan gedang godhog sak wit-wite. Wis to, seminggu arek-arek. Masane gajah piye to ya Popi? Tersinggung. Akhirnya aku nyai saran tersinggung. Lah saiki lah awakmu terus ngono. Saiki awakmu iki takone awake dhewe kan mangan apa sing iso warek 2 dina. Lah terus awake dhewe kan mangan debok lho masane gajah ngono. Iya gajah. Ngene lho. Aku tak omongne bolak-balik. Wong sing munggah ning bulan lho. Kuwi pirang-pirang sasi ora mangan lho betah dipangan ki apa? Terus kuwi jareke mangan apa ngono lho. Ngono mbok menenek sing ngeruh ngono lho. Apa telek? Orang yang pergi ke bulan itu kan dilarang membawa makanan jadi. Jadi makan jadi ning kono ki sak durunge teko bulan wis mambu. Ngono iso dipangan ki apa? Jareke enek panganan sing iso wareg nanti berbulan-bulan. Tuku kuwi ae iso ngirit ngono ya karepku ngono. Tapi lek regane dhek iki nek 10 juta lho padahal panganan dhewe sak wulan keraten 10 juta. Enggak mungkin lah panganan 10 juta yo mangan sak warung berarti yo sak warung dipangan. Bu Musina Gambia grogol makan 1 kali kenyang ya makan telo bakar sambil minum es teler le wis wareg pol. Enak yo es teler. Es teler ki aku mulai ngombe es teler ki sing dak taserne sitok. Enek susune lho aku mari. Wah, enek lek ning Kertosono es teler ngarepe bakul bathik kuwi bayah. Regane mung 3.000 tapi enak, enek alpukate, enek apa jenenge degane. Kabeh es teler tak senengi, enggak tak senengi enek susune. Enek susune. Lha ya apa? Ya aku terus ora ngombe es yo. Oh tak sawang, susune tak sawang ngono. Kan es teler kan berarti anu susune di Lha nyapa sampean ki lho, wis malah nyamang susu ki lho nyapa. Ono ki dadi pangan. Es teler kan diadai mangkok, bar diadai mangkok dhuwure bar es diracik komplit susune di sok-sokne dhuwure ngono to. Tak sawang, aku bayang nih. Kayak susune sapa sing dititik sak mrikane aku. Susu sapi kuwi. Susune sapi. Aku ya diaji wong-wong mulane aku harus susu sapi ora patek doyan jane doyan tenan aku. Wong jareke wong lek ngombe susu sapi jareke kuat. Susu sapi mari sehat, mari kuat. Contohnya aku dek ngombe 2 gelas baru nyurung tergandeng ora enak. Mun jareke kuat, mari kuat. Saya sampai gedadus kok jane. Terus ada Iva Sentul Jombang, maem telo kaspe sak glangsing. Iki lek mam telo kaspe ngene iki sak glangsing, Mbak. Kuwi lek aku tak gaplek. Dadine sing penak gapleke ora usah didang, bar dipuyoni kae, bar diinteri dipuyoni bareng dimplok terus diombeni banyu wareg kuwi. Wareg kan teko rumah sakit tak mau tenan. Zainal Kauman Kulon.
Warak yo jangan kome pacar. Alah. Malah ribet. Nah, Jainal sampeyan aku lho, mbiyen duwe pacar sapa kuwi? Pacar wong bulu tak ngono tenan. Pacarku jenenge Cendet, bapake gandeni lho pacarku. Jenenge Cendet, dikai ngono malah kaliren aku ngono. Mangan opo sing enak itu? Kalau enak sego jagung, enek terasi dele, entu-entu lho. Karo apa jenenge iki oseng-oseng kates, kayak kulupan, iwak asin. Iki Leo butuh jumbang. Terus sampean ngene lho, Mas, sampean nek sego jagung kuwi sing paling enak kuwi duduk empok, duduk diampokne tapi di apa lek ngaran dideplok tok disosok tok baru tak adang sego jagung kuwi aja nganti didang. Bar dikum kae dimaem, bar dimaem diombeni sing akeh wareg. Gablok iki. Kene iki malah lara weteng kan wireng mateng. Lah lek pengen marek kok sak piring ngono diombeni kok